Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki satu fasal. Qur'an mu'alif. Oh iya, mosok durung. Boleh nih. Mangsaku. Bismillah, alhamdulillah. Assalatu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi wa wala amma ba'd. Faqala al-musannif wal-imam al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad bin Abdurrahman Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala nafa'ana bi ulumihi wa amaddana bima addatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki satu fasal wahal tusannu al jama'atu li sholatil khusufi. Wahal dan apakah tusannu dipun anjuraken al jama'atu apa jamaah li sholatil khusufi kangge salat khusuf gerhana bulan. Iya. Wengi berarti. Nono karena bulan awan. Ono apa Mas? Enak ya? Enak to. Nek pas wayah cilik ngono ya. Gak ketok sih. Kono. Tapi grono, Pak. Iya, sing kono sing matahari kecem leret, sing kono nek bulan. Ya iso. Bismillahirrahmanirrahim. Kala ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah, dawuh ambek ngendika iki dhuwur iki, Mas. Dawuh. Oh, dhuwur dawuh. Dawuh Gusti Allah. Pokoknya sesuatu orang sing ditinggikan lah munggahe dhewe. Gusti Allah dawuh. Heeh. Kanjeng Nabi dawuh. Iki. Ya pokoke intine wong sing luwih dhuwur munggahe dhewe wong sing mulya lah ngono tok. Heeh, dawuh kowe. Lha Gusti Allah diapakne panggah dawuh to. Oh. Nek iki apa nih, Pak? Ya terserah. Lha ndak, penake iki apa ngono lho. Dawuh, Pak. Oh, dawuh ya? Dawuh to ngendika kedua. Oh, ngendika gak apa-apa lah ya. Ngendika Soale engko nek beda. ana Rasulullah lebih ya nek padha dawuh ya yo. Yo lah enek wong iki jarang enek sing enek iki kene iki enek. Iya. Lek kan Kanjeng Nabi niki dawuh niki Pak iki mazhab Arba'ah ora usah wis. Kesel-kesel. Iya, gak usah madzhabul arba'ah. Kala ngendika sapa Abu Hanifah Imam Abu Hanifah wa Malikun lan Imam Malik latusannu. Boten dipun anjuraken apa jamaah. Bal yusolli kullu wahidin li nafsihi. Bal balik yusolli salat sapa kullu wahidin saben-saben wong li nafsihi dhewean maksudnya. Imame wae dhewe. Wa qala lan ngendika Syafi'i sapa Imam Asy-Syafi'i wa Ahmadul Imam Ahmad. Iya, wong loro. Guru murid nih ya. As-sunnatu tawi sunnahipun inggih menika antusalla ngekenge, tusolli ngekenge. Musok guru murid e. Iya, guru murid to, Mas. Syafi'i bi Ahmad to. Iya. Syafi'i bi Malik. Loh, Imam Ahmad itu guru Imam Syafi'i. Tuh, jenengmu Malik. Loh, iya Imam Syafi'i guru Imam Malik. Terus Imam Ahmad. Imam Ahmad guru Imam Syafi'i. Oh, ngono. Literally murid Syafi'i. Mana Syafi'i ya. Ngono. Andi awal wis, Mas. Iya. Ai. Karo aku. Sak jamane wis. Ngono. Dadi pas ninggale Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i lahir. Tas lahir, tapi Imam Malik sudah kondang duluan. Bismillahirrahmanirrahim. Antusolliya yen to salat sapa sira. Nek antusalla yen to den salati apa salat khusuf niku. Jamaatan halid berjamaah atau ing dalam jamaah. Kal kusufi kaya dene salat grono matahari. Wa yajharu nggih saged, wa yajharu nggih saged. Wa yajharu nek diatofaken nggih wa yajharo. Lan maca banget sapa wong. Maksudnya niku situk gak ngono Mas, gak anu aku iku. Sepede susah karepe. Ngono, dadi nek umpama cara padha ya kan penak to. Yo, Ayu soliya wa ya jaharo ngono kan enak. berarti kan dipisah gelem. Iya, ya gelem. Heeh, wa ya jaharo lan
maca banget sapa wong nggih mboten banget nemen ora sampe bengok-bengok bil qiraati kelawan wasan Fatihah lan surate fi sholatil khusufi ing dalem salat khusuf nggih salat grana matahari rembulan watu sholat lho balik maneh ana tae Ngono ki jar. watu sholat lan dipun sholati al kusufu apa ai sholatul kusufi apa salat kusuf niki gerhana matahari furoda hale dhewean. Oh, hale iki malah dadi hale wong. Sohibul hal. Ropet ta sini. Iya. Kama kaya dene tu sholat dipun sholati apa salat kusuf jamaatan ing dalem atau hale berjamaah atau kelawan berjamaah bil ittifaqi kelawan kemufakatan. Maksudnya sama lah, kedudukannya sama. Salat dhewean kena, jamaah yo kena, padha-padha dipun mufakati. Lah iki marine bingung meneh Mas. Wa anis Tsauri lan dipun riwayataken saking Imam Tsauri wa Muhammad bin Hasan lan Imam Muhammad bin Hasan anal imam utawi sak temene imam iku idza shalla rekarane salat sapa imam sallahu maka salat sapa makmumin atau makmumun ma'ahu ing dalam sartane imam berarti jamaah apa dhewe Mas? Jamaah ta. Jamaah ta ya? Iya. Watu sholat lan dipun sholati hina idin ari kalane id sholat apa nunjukno wenange ngono Mas? Apa sholat apa mang khusuf mang furoda hale dhewean. Artine lek nek jamaah, Mas yo nek jamaah salat dhewe yo oleh. Ngono ae wae ya. Kira-kira lah. Kira-kira ngono. Hina id apa id sholat gak iso balike rono. Ketika imam sholat itu apa sholat khusuf itu juga bisa dilaksanakan sendirian gitu. Wis ngono ae wis. Sakliyane grono kan ana tanda-tanda alam liya, kok dene gempa. Iku ana wong kan gawe gempa. Kecuali gempa lokal lho ya. Oke. Nah, iku masuk ayat Gusti Allah, topan iku nggih ayat Gusti Allah. Terus hah? Lesus nggih. Waduh, iku ayate Gusti Allah pisan iku. Enak saiki lesus. Apa? Enake topan tok. Oh, durung bongko ya. Nek sing lesus bongko ya. Nah, kuwi. Wis saka guru ya. Iya. Lah padha-padha anu lho, padha-padha ayat Gusti Allah. Iki salat pisan pura, ngono dibakas. Salat pisan pura iki. Lah grono fenomena alam ya. Yo. Lah gempa ya fenomena alam. Kapan? Namanya apa? Nah, lah ya. Wes. Iya. Wedhus mulai ret. Nggih. Faslun utawi iki satu fasal wa ghairul kuzufi lan utawi sak liyane salat grono minal ayati saking pira-pira ayat. Contone kazzalazili kaya dene gempa bumi. Wasawa ikilan kuwi lah nyamber-nyamber kuwi, mbu topan, mbu bledek wedi sing campur topan barang kuwi. Nggih. Apa ya? Petir. Iki kan nyamber maknane sok iko. Ning kene kene mari petir nyamber-nyamber bedek. Di tornado ku ono petire, Mas. Iya lek tornado ono. Itu pentil munyer. Ya ngono kuwi lah. Kayak ngono kuwi ya. Soikoh. Ngono ya. Nek gak ono gak lengkap berarti. Petir mana ning kene, Mas. Iya petir to. Petir. Bedek ngono. Bledek ngono wis. Terus mari ngono wadul mati lan peteng binahari ndek wayah awan. Moro-moro awan peteng. Iya wis kuwi berarti gunung bledos. Ya, mbok gunung bledos, mbok mendung ngono. Moro-moro suasane senyap weteng-teng jan kowe nek anu lah. Layu layusan mboten dipun ana apa? Yo kowe iki. Iya, khabare. Iku layusan khabare Ghairul Kusuf. Mboten dipun anjuraken lahu kangge Ghairul Kusuf. Apa salatun salat? Indah salah satu miturut 3 imam saklintune Imam Ahmad. Ndak dianjurkan. Wa an Ahmad lan iku dipun riwayataken saking Imam Ahmad. Annahu tawi sak temene Ghairul Kusuf niku yusalla utawa sa'an nggih saged. Annahu sak temene sa'an ngoten. Yusalla niku dipun salati apa likulli ayatin kaduwe saben-saben ayate Gusti Allah. Yang bentuk ayat kauniyah nggih.
kejadian-kejadian luar biasa jane ono sing gak luar biasa. Kan luar biasa kabeh Mas ya. Ayo piye? Ya maksudnya kayak gempa mangkuwi lah. Afil jamaati ing dalam jamaah. Iku Imam Ahmad. Berarti hobi salatnya hobi berarti. Wa khukiyalan dipun hikayahaken an alin saking Imam Ali radhiyallahu an annahu apa sak temene Imam Ali niku salat. Iku salat sapa Imam Ali fi zalzalatin gara-gara gempa. Imam Ali salat. Nah, nek riwayat kok Kanjeng Nabi kok ya enek. Hanya saja ada riwayat sahabat pernah melakukan itu. Nah, kemungkinan sahabat dapat inspirasinya dari Kanjeng Nabi. Jadi sik diperhitungkan. Pun babu sholatil istisqai salat nyuwun udan minjing malih. Wallahu a'lam bishawab. Bisil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ojo se aku urung tutuk omah. Bisnis kok isan, gak iso. Oh iya. Wis bisnis kok wis kudu udan. Aduh. Lah sing masalah iki bab janake mari iki. Mokeh omodiar mari iki. Ojo